gedung kongas kandanyo mawe raras ranane Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayu, ayu pawono. Narbuka Werwani kekondo. Binuwa kanthi muja astawa muji asesanti. Santi niskala lir kumalaning Mradita sirna kang durgama sinamu ing kahaningan inatah para wong ing kayun narbuka hanyurasa mudar pamedar satemah ambabar rinanggit caritane jiwangga kawakya runtut raras larasing gending sinusada langen mataya meleng malangkung mring hyang agung malah mahananing suci unjuk ngarsa dalem Gusti kang maha welas asih Gusti kang Maha Tunggal Winjih Allah Subhanahu wa Ta'ala kanthi hasesanti durga mendak kala sirna sirna sagung memala mahanani jagat tentrem donya kaparingan ayem karana tirtaning nugraha saking peparinging dalem Gusti kang Maha Agung sinawung agunging raos syukur kasukuran kita babaraken sesarengan kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin winantu sagung pakurmatan
Sinartan sinubo sinukartaning panembromo. Unjuk para parangkara linangkung para sesepuh miwah pinisepuh ingkang kukuh bakuh lebda ing kaweruh. Telah kunjuk songsong agung wonten ing wewengkon Kentheng Sari. Panjenenganipun Kanjeng Rama Lurah linangkung sedaya staf perangkat, linangkung kunjuk pakar-pakar budaya Jawi wonten ing Kukuban Tegal Puyang. Ingkang tansah memetri endahing swasana ngemuti bilih mekaring kabudayan menika akarya sarana dados uncaraning nusa bangsa lan negari. Wewangson babar pangandikan tiyang Jawi ampun ngantos kecalang jati diri. Pramila boten katalumpen para kadang-kadang turangga sakti nyuwun tambahing pangestu amrih samangkih gelaring budaya kababar kanthi lulus raharja. Manggiya yuwana niskala katur kunjuk para kadang satriya wonten ing Kukuban Tegal Puyang. Turangga sakti anglenggana kanthi handap asoring jiwa raga tasih wonten ing tataraning pasinaon. Pramila samangkih wonten tuna dungkap tansah anadah agunging samudra pasami. Turangga sakti sampun samekta ing gati siyaga ing diri arsa ambabar wirarasuka pepanggihan. Kanthi asesanti cakra angkara winangun Sudira marjaning westi muara kasuk kawasta jero widhauni. Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti. Salam budaya Purangga Sakti.
Bismillahirrahmanirrahim. Yat ingsun ameta aji segoro geni. Ijabahi marang Gusti kang anggoda geni. Amarga ingsun anyekseni sira kang kasebut ratuning geni. Sira kang kasebut jagating geni. Sira kang kasebut segara geni. Ratunira ratuning geni. Jagatnira jagat geni. Segaranira segara geni. Ya Hu, ya Hu, ya Allah. Kelap kelipi gumebyari alam, ana padang, ana peteng. Yen Cinandra endah peni maneka warnane. Lam-lame alam awang-awang, alam alus lan lembute rasa. Analisir marang panguasane Gusti kang murga wasesa. Maneka warna jalma kang maujud kalebu manungsa kang tinatah ana ing donya. Iku saka kersane Gusti ingkang Maha Kawasa. Maneka warna cahyane donya kang dadi pundhere yaiku srengenge. Lan cahyane manungsa iku ana ing jerone ati nur cahya. Maneka warna rasane urip, rasa legi, rasa pait bisa karasakna lan ngertenana. Marang sasama padha kang ngandharbenana kasusilan lan amdap asor kanggo anyeng kuyung marang karaharjaning bangsa.
tumuli ngupaya pangko jiwa sarana nindakna pagawean kanggo kabutuhan panguripanira. Minangka sraya gangsare lagune kanggo nggayuh marang kasantikane raga lan kamulyane jiwa. Pira-pira bab mangertenono lan ngertenono tumuli tindakna minangka kewajiban Jer Basuki mawa beya. Ing ana marang bab kang wis kasinau banjur kawadahna kanggo sangu uga ranti urip ana ing alam donya. Surandene pengertian ana ing nawala yaiku ajining diri saka pangucape lati lan ajining raga saka tata busana. Samangsa-mangsa padha wis narima pandom kanugrahane saka ingkang Maha Kawasa. Samubarang iku ngertekno marang sapadha-padha. Udi marang laku suci, laku kang bener kanggo jaga marang kasantosane jiwa lan kautamane raga. Kautaman kabecikan sing lire padha diugemi iku nuwuhake kawijayane pribadi. Mulya kang sejati ku saka panguasane Gusti. Sura Ira jaya ningrat lebur dening pangastuti. Samangsa manungsa padha laku becik lan tumindak budi kang luhur ana ing tembe burine bakal nemu kamulyan kang nyata. Lemah lembute pangrasa sajrone ati iku ambabar angudar welas asihing Gusti. Urama sade.
jodhone lebur dening kabudayan rahayu kang winarya kacang sira hamemayu lebur dening kabudayan
sanggung lare tumomo suto molo molo temahan sirno molo sirno temahayu rahayu sanggung
Dosa muka utawi Rahwana Arma Kenanga lan Arya Wibisana Kumbakarna kasatriyan ing pangleburing bangsa garwane Widodari asmane Dewi Kiswani Kumbakarna lan Dewi Kiswani duweni putra loro Kumbakarna Kaswani wujude Kumbakarna iku buta gedhe nganggo mahkota gedhe dhuwur ora ana kang madani lan katon gegirisi wujude Kumbakarna kaya tunggu putri gedhe lan sinungkaran Kumbakarna kang dadi patulagan yaiku rikala negara diamuk dening Anoman. Kumbakarna kaparingan aji cira palasaka aji gedhong mengo lan aji petak gelap saketi ayane sung aji cira palasaka yen wis kawatek balari Kumbakarna bisa turu kemari atusan taun tanpa lili ayane ngaji gedhong mengko Kumbakarna wowo mangan lan ngombe ayane gilo-gilo iku kang madani berku santosane saliwat ketekeng leno saben mentas mangan lan ngombe kang akeh nganti ngunduh-ngunduh kaya gunung Lumrah iku Kumbakarna banjur turu kepati pirang-pirang sasi lawase ayane ngaji petak gelap saketi andrari Kumbakarna yen petak warna kaya gelap ngampar agawe kekesing atine para bangsa curigane nyero
saking para pamirsa Sutrisna Budaya. Paripurna biaran sendratari saking para kadang-kadang seniman lan seniwati turungga sakti ingkang mijil saking wewengkon Purbasari Buku Garut. Saking Purwomadya ngantos Wasana rasana kadang turungga sakti ingkang paring panglipur dhateng sangyanging para pamirsa. Kirang Subasita ing pramila mugi panjenengan sedaya tansah bedahna tambah tangguling samudra kausan. Amusana ampuh tanpa aji menantang padidaya. Jaya-jaya Wijayanti Rahayu ingkang samya pinanggih. Nuwun.